Dokter Ludi, Kang Dokter Ludi, Ayah Denok, kanggo ibune Agus, Ayah Agus sing duwe sudi mampir. Kang Nurjaya Nekedi, Kanggo Kang Nurjaya sing duwe martabat mancawarna. demenan gawe larang main cinta nyolok ning mata diomong jawabe cuma baturan bukti nyatane ketemu gandengan tangan wonten Sema Kang Mas bapane Ilut sedulur sing limbangan kanggo sinten nih bapane Kanggo Kang Ulis Gunawan, bapane Nai kanggo Kang Sarap panitia. bapane Nai bapane Nai bapane Nai wong Karang Mulya bapane Nai wong Karang Mulya matur kesuwun bapane Nai Bundane Bapane Radit sing duwe lesung pipit. Kanggo no kedas sing duwe ongkong. kanggo Noknita sing ana ning Singapura sing duwe Singapura Noknita. kanggo Ayah Tito Sing duwe Segara Bayu. Segara Banyu kanggo Bapak Ilu wongkan sapa ngawiti wongkan sapa nyakiti wongkan sapa singi kari janji Bapak Ilu sayang Ayah Denok ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari kanggo sing duwe Wiramandala. Bunda Puji Bundae Puji Mak Haji Wina kanggo Mak Haji Wina. main cinta nyolok ning mata No kedas Bundane Radit. diomong jawabe cuma baturan bukti nyatane Noknita gandengan tangan No kedas sing duwe ongkong. kanggo Bapak Ilut sedulur sing limbangan Kanggo Kang Ulis Gunawan. Mama Eko bekas tuan rumah Kanggo mamane Eko Kang Warju. wong kecipir kanggo Ramatoria sing duwe Cigarugat bekas tuan rumah sayang Noknita Bundane Radit. Noknita sing duwe Singapura kanggo Bunda Wula Nokmila sing ana ning Singapura Kanggo Nok Rini sing duwe kapar pesiar. Bunda Yasmin sing Abu Dhabi Mimi Hajah Carini sing duwe Nok Jinja. kanggo Kang Kaji Udin keding wong tani wong kan sapa ngawiti wong kan sapa nyakiti wong kan sapa singi kari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari Bunda Puji Bos Wiramandala Kanggo Bos Boko sing duwe martabak mancawarna. bagian ganteng rupane bagian suki dunyane bagian bagus segala galane lamun deleng sing mencrang ati gampang kegembang Kanggo Kang Ulis ora Gunawan. sudi wong Kaliwulu ditinggal sampean bapane Cita najan adus banyu kembang warna pitu Kanggo Kang Narnya. puasane papane Dita sampai seminggu per
Eko selir kaya watu. Mamane Eko. Bapane Dita, bapane Dita, bapane Dita, bapane Dita. Wong kali buntu, bapane Dita, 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 wong kali buntu. Matur kesuwun. Kanggono kedas. Oh, wis lunas. Lunas. Utange, ya utange. Kang Mas, sekin aja dibuang-buang waktu lan kesempatan kita wong loro. Mumpung lagi sepi juga Mas, yuk. Ayo gak Mas. Awas sih lagi. Lamun mengko ana kejadian apa-apa, kudu tanggung jawab bareng-bareng. Masalah yongan ngerasakaken rasa demen sira demen. Ya kakang legawa pada demen karo sira. Toli siapa sih sing ora demen karo sampean wis wonge gagah perkasa. Kita ku ya sayang bae cuman deleng dunya kawin karo laki. Mengkonon. Iya, ari barang mah kita mah demen aku ning sampean bae, Mas. Toli wis disiapaken pegenahane. Wis tak semproti lengawangi. Sayu gage. Ayo Kak, yuk. Ana iki rono. Sira ngulu mana ngulu. Yuk, kok kita nang dulu. Harapan siap-siap ya Mas ya. Arep udar-udar dingin. Aduh sini. Aduh. Ayo sirane merono kok. Kok dingin sih Mas? Kok dicopot dingin klambine iki? Dibuka. Dicopot sayang. Copotakan gak Mas kancing iki? Ah, si Raya. Duh, aleman. Ya. Oh kakange. Penganggone tek buka supaya enak sirane. Sanggule dibuka ya Mas ya, ambrajang ganjel. Aduh Mas, aduh keri aduh. Ya, Di sampean memene-mene. Kayak beli biasa kayak kerak-keri. Ini sih Kang Mas. Endang Larasati menenok anggur-anggurane hari mata mau ngantuk digawa lelengan beli gelem turu. Nun bibi kok dikit bi. Kayane awake blenak bi. Hari Endang Purwatine mendi. Lah mau kan ning kono bi. Cak kotek deleng ya nok ya. Ana sendale wong lanang kono bi. Siapa ya? Menang senok kene ya. Bene suruh. Oh bibi sing arepan jengok ning kamerane Endang Purwati nok. Ya wis kok ditonggoni ning kene. Aduh keri. Tetepaken. Sing netep wis sirake. Ditetepaken aja gerang-gerangan kurang enak sih lah. Suarane Gak pasang kula ning dhuwur ki anu dhuwur. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. ya Allah. Bi nyanyem. Aduh. Radem poek kuno. Bi Sing seru sih. Rada kebuka kuno. Apaan beli nih? salan delang tapi. Apa Wis gajang bibi beli salah tanok ya. Juga Mas. Sang dingok Puasakan sepisan Dewi manuk. Purwanti Kak Mas ayo Kak Mas ayo Kak iya sayang. Cak ingoken senok sing matane masih nombokat bibi mama taus tua nok. Meneng bi. Ya ampun. Mene sirane mene. Rai, Kecup Kak Mas kecup ge. Rai Dewi Purwanti. Aduh. Astagfirullahaladzim. Bi nyanyem. Mas. Aduh. Surga dunia bener-bener Kak. Bi nyanyem ana wong lanang bi. Cak gereden nok. Aduh. Purwatine gereden nok. Kula aku beli salan delang bi terang jelas gamblang. Ya Allah. Tolindane lanange sapa sing wani-wani ki ya. Manjing ning sajerone kraton. Siapa kono? Purwati. Siapa kono?
Wis aja ditutup-tutupi maning. Lagi apa ditutup-tutupi ku? Iku delengan iku, kutangan melodro iku. La ilah. Iku badan jeprat. Hari pokat kita ku sapa ika. Ning kono ku garwane raja. Wong sing paling dihargai ning rakyat. Kenang apa kelakuane sampean kaya konon. Anggur-anggurane nganjingaken wong lanang. Palinganan kemana aja nyanyi mesti aku caket tak kaya wong masih melek baik. Mana aja wong duwe wetanganku digawe turu je. Hari barangan meluru kesempatan sampean ki ya. Bukatan beli semono. Aduh Purwati, kalasan sira bengene jare dalang dombret. Di bako. Dikawin raja masih nyeleweng. Lanang ka grem-grem ka kenang apa kan? Cak bigentenan bi lanang ya siapa bi? Cak sapa kan lanang ka? Pak. Duh. Ayo betul. Ayo. Wah sladah sira. Kakang. Dudu wong sejen kene. Bi. Lah. Kakang Mas Seta legang kok bi. Painganan kabeh bala prajurit pada berburu luru jamur sifat tahunan hari pun kita mau wis jadi kene bae hari barana mas sampean ki ada udang di balik sepatu. Alah Allah. Udang di walik watu. Wong kaya konon ku indana ku matine ku ning swarga ta ning neraka kuwi teh. Garwane raja kan ka. Mene sirane. Iku ya ngae biang. Mene Wayang bakas koko seakan segala-gala dibakoti kabeh apa kuno. Mas, priwet ini. meneng. Ya, pantes wadone bayet mater wadone kaya gunungan Dami. Pun ku bakate lunga ku teh wadone ku kaya kompen ora bisa gebak-gebok kuno. Bakate arep gebok ku pleding. Arep gebok mana pleding. Mengkono ngomongin nyanyemku. Mengkonon priwe yang bukti kenyataan sampean perbuatane blesak. Aja blesak-blesakaken Ratu Purwanti. Sira ki ngomong ki ndrawasi blaene. Ndrawasi apa kula mah ngomong ki kenyataan kula mah. Jos mata katon dewek beli jare beli beja. Sampean lagi berbuat apa kunku? Berbuat apa kunku? Berbuat priwe? Lagi berbuat apa mau kakana? Ndase loro sikile papat awake siji Pak. Kan kawadone sini dhuwur Kak. Sampean kok menggap-menggap kalau ditindih wadone Kak. Sampean. Mulane kalawang aku dikunci. Ya ning kono sing ora teliti. Ari apa-apa ku buru-buru. Maune ga maune sedarang durunge. Bareng mengkon. Ayo teh. Sesama wanita teh blenak teh. Lah. Kin ki gawe contoh kin ki wong wadon sing karu-karuan. Mene. Rasanya kok gak kita kin ki. Apa sampean pengen foto bareng selfie kayak bocah zaman sekian. Uduk. Lagi bayet temen si sira ki bengi ki. Peder ngomongnya kena pakaian ipen iki. Aduh nyanyem iya. Sira ki beli weru alang ujure beli weru masalah kaya kenen. Masih durung weru masalah masih durung weru alang ujure si priwe nyong kita katon mata je. Sesembahan Pangeran Prabu lagi netepi apa sing dadi perintahe sinandingan permaisuri termasuk garwa agung sing Sundapura kanggo ngulati reh ning lagi nyidam kaworan pengen rasane jamur sifat tahunan. Waduh, singaran wong wadon ning omah kesepian kini nyem. Bener kuno. Hari wong kesepian iku ugane nyanyem
setungtunge ngurip beli duwe-duwe laki gak kuat tapi baka Ratu Purwanti ditinggal kelawan Pangeran Prabu saking istana Sundapura ya butuh singaran ku mengkono Toli gaya mas singakeran cangkem dur mah ake parane beli lah basok mancing doyan pangsit manjing amel sega prasmanan sega cateringan ya lep Ya lep. tapi bakat cangkem mesor ya sejen ngerti orang ngerti kayak kono nyempriwe sira ki beli Dingeling lamun kita meteng kami jabang bayi mangsa keluarga raja mangsa seorang ratu ngomong kayak keluargane Pancak ya pantes Pancak malah ke pendidikan ini nganan toli gajar rewe aja rewe apa nih cangkem ladrak bakal kayak ngono wis Iku gula. Wong wadon macem apa bakatnya sira berbuat kayak konon aja nih kene nok ngendek mana nih jalan anyar kah toli nonggoni warung serapi remang-remang toli diganti pakaiannya ku nganggo soalnya setret nganggo kaos mudel katun loh kedawan sira ki ngomong toli lanang aja nyanda ke Prabon nyandangnya apa gak wanduk jadi kena gandengan ngece beli kuno kang mas ngece aderan bujang baga kakelewane ki perbuatane ning kono wong loro ki ya priwen laksana nyimpen barang kang mampu bruk tutupan sing kang apa pasti bakal besok krungu lawan jadi sesembahan lamun cocotkin beli buka mamang sagegera lamun cocotkin beli buka mamang sama mbua arep mana Binyanya hei mas terus mas astagfirullah terus hei aki apa ngebuki wong sing tanpa salah tanpa dosa sira ki beli rumah salah iya ikut lamun campur. kudu dibuka percuma ning sejening lingkungan Sundapura apa kejadian ning wilayah Sundapura ning waktu kieu ya ampun ana rahasia apa sih nok ning sapa suniti wis percuma senajan sampeyan suka sun masih tetap kelingan Mas Udin ini waktu lagi barengan waktu pengen sampeyan lelarak kula padahal kula ku bakti Mas Udin nurut perintah Gusti
Pati Setalegawa. Pokata nyanyem salah pangucap, salah tindak kali sampean nyuwun agung pangapunten. Tapi kebalikane sampean mau durung suwe. Kaya ana ning sajerone rumah tanggane Nokayu sing dirahasiakaken ning sampean. Punten Gusti. Menek. Aduh. Heret bae Mas. La ilaha. Aduh, aja Gusti aja belas ya Allah. Banyu mataku masakan melimbang-limbang, melimbang-limbang. Salah apa dosa apa? Kula Gusti. Sira kita kon apa bisane Setalegawa. Kumawani sengaja gawe cidra lawan Permaisuri Agung Sundapura Nyai Ratu Endang Larasati. Ya niki kan keluarga raja. Sing wajib dihormati lan dihargai. Hari sampean kan bawahan. Kenang apa wani merwasa. Ning sapa sunitip diri, ning sapa sun yang sangat kenraga, sunitip raga. Larasati. Mbok menawa nyanyem ki ora percaya apa sing dari pangucape Kakang Setalegawa. Becike sira sing ngomong sapa sejatine sira? Sapa no sebenarnya? Hubungannya apa kawan Kakang Setalegawa? Anak kaitan apa karo senoku? Binyayam. Tak akui plitek pungkiri. Kakang Setalegawa dudu wong sejen dulaten. Hari kun sapa no? Kun minangka kakang kandung teges kakangnya kula dewet bi. Oh. Mas Udin ayah toat bos kapal laut si Rama Barmanjaya ora tenang ning alam nirwana. Sementara sing dari putra sing dari garis penerus gawe kaniaya. Inget Larasati, netepi dawe wong tua sing dadi kesepuan sing ana ning pesanggrahan Garut. Yen kematian Sudarma wong atua kita pepunden sesembahan Rama Barmanjaya sing nyidrai iwal wong atuane. Kaya dene Pangeran Prabu Narantaka sing ana ning Sunda Pura kini jelas ajae denok pundae denok sira wis gawe kecewa. Apa maning saiki sira wis anak garis keturunan sambung watang putuk. Pangeran Prabu Narantaka musuhe Kakang, musuhe sira lagi. Sampai sira wis ngandung, sira wis mbobot. Ampun. Salah swijining janit salon permata ati sing bakal terlahir ning rahim sira. Iwal peputra saking Sundapura sing sengaja pengen merusak garis keturunan Garut yang wis kelingan kaya dening sesembahan mendiang Rama Barmanjaya. Perasaan Kakang Setalegawa panas Rayi Larasati. Siriwanci baca diri Gejogen bae gak Kang Mas. Oh, nembe ngerti nyanyem ya. Apa sirane? Ya tapi punten Gusti ya. Ana bebasa sekian nasi sudah menjadi bubur. Beli mungkin bakal jadi segamani. Bokat wis kudune yen bawa adi sampean tepung kelawan Gusti Prabu
Narantaka singana ning Sundapura ya wis dipupus peristiwa sing bengen-bengen kang kliwat. Guguraken bobotan lan kandungan. Ayo. Bener kuno Kang Mas. Aja kakang. Sareng mamainai sing karang mulia Bapak Wawan kan ditambangi. Arep ngomong apa sira nyanyi? Ya nawaka sampean sing dadi sedulur tuane aku bangga. Bangga. Duwe kadang enom saengga dipupu mantu kelawan Gusti Prabu kanganan ning Sundapura. Hari kebalikane sampean ku kaya konon. Utang wirang dibayar wirang. Utang lara dibayar lara. Utang gede dibayar gede. Utang pati dibayar pati. Kematian yang Rama Barmanjaya kudu mati siritra keturunan Kiwangkara Prabu saking Sundapura. Kaya deneng Pangeran Prabu Narantaka kudu mati ning tangan Seta Legawa ning waktu ki. Eling mamangka eling. Apa sih dak? Ya tapi punten Gusti. Ya. Ibarat wong mlaku ning tengahing wengi mas sampean ki wis kawanan. Kin ki calon ponakan sampean benjang lamun lahir ning Jabak bakal pengganti Sundapura. Ora sudi. Duwe garis keturunan sing dadi silsilah para ratun Sundapura. Hasil salah sawijining hubungan ning sejroning ikatan perkawinan kaya dening Pangeran Prabu Narantaka. Narantaka tetep musuh sesembahan Rama Barmanjaya. Raye, Kula Kakang. Larasati diseret, digambrana. Coba Nyai kamu sekarang sana. Hei. tarik, Wah. ditarik, La ilaha. ditarik, Hei. Aduh. ditarik. La ilaha. Mana saudara? Harus dipendekakan kula. Dodok saudara. Harus dapat akan setel kawa. Ini aja dibantai ini. Ya ampun. Kematian yang Rama Barmanjaya mau ditebus kelawan nyawanin Narantaka. Narantaka Rama Barmanjaya bakal tumanina ning alam nirwana, sementara putra para raton sing garis keturunan Sundapura sedera maning bakal punggal bakal pupus ning waktu kieu. Paman Garuda Jaya aja kaget paman. Seta Legawa sing bakal teka paman. Nah, kayu Larasati lamun dia jadi korban berarti jelas-jelas nyanyem ora bisa ngraksa lan ora bisa ngomong ning endi bae anane pemimpin Sundapura Tegoleti Gusti Pangeran Narantaka